bener-bener ora tak sangka ning sedurunge perjalanan isun Larasati dan kagetkan maring kehadiran sosok buaya kang gedene keluih-keluih ora umum kelawan buaya sejene sehingga aki mau sing baturi dirine isun dadi korban tinamuning blahi ya Dewa Sang Batara Agung, apakah iki pertanda bahwasane segala harapan isun pengen ketemu sing kelawan dadi keturunan sampai kapanpun beli bakal ketemu pupus harapan yang isun Larasati. Ngecerit maratan langit ngojawak maratan jagat sesambate kaya grantang kaya suling kapipit kaya pitik ketinggal maring babone dingin kang pinasti anyar kang pinanggi tulis waris bagja diri Bapak Mantri Kasti tuan rumah sarang Ibu Haja Gustina tuan rumah mimijenane gede ning sapa nitipaken diri ning sapa nyang sangaken raga mancat semplak rawel gropak mencerat linggange tunggang apes temen bagja diri sesambate kaya grantang du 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 Padahal isun rela ninggalakan keraton Parahyangan, ninggalakan kemewahan demi ngoleti sing dadi anak sampai tanpa salam semakate isun kelaman sing dadi sudarma wong tua karena priwena bae Kanjeng Rama beli bakal ngijinaken lamun to isun paira sing dadi anak padahal isun pengen nebus dosa senalikane bengek kesalahan keturunan sehingga isun gelap mata ngusir sing dadi kada kaya dene jaka sona cung tolini ngendi awakmu sayang apa beli rindu kelawan Kanjeng Ibu Panyumatan nego macakan rikil ding pangkon wisora kerasa wisora nanamaning sing kanggo aleman wisora nanamaning sing kanggo kadiran takdir lebih bisa dipungkir kadar lebih bisa dipungpang tulis waris bagja diri bunda biar wis nyancik si tekani tapi isun banget ingat senalikane mau hampir cilaka anawan dan kesatria kang bela bantu aweh pitulung nyelamataken isun Larasati tolini ngendi wonge ya tak delang ning sebelah kana langka ning kono ya ora ana
Aduh mas. Ya dewa. Iku wonge. Menolong mata walangan sakecap, ora bisa ngucap. Yang dipikir gawe keder salawasi, mung bisa ngelengaken nestaka. Pak Mantri Kasti tuan rumah, sareng ibu aja Agusti Nekdik. Payon gendeng kula saponi abot enteng kula lakoni. Sengsarakan wis sengaja, mati deh wis nyati. Tegang pati lalining jiwa Allah duh. Kaya pernah deleng ding sosok wan dan bocah wadon kian. Ning tipi-tipi tanah. Tutu ding tipi-tipi kana Bang Tarban. Iklan. Tapi mbuh ning ngendi ya? Oh ning reok-reok bukan. Ning reog. Ning reog tidak kan kita nih rombongannya apa? Ari konon Bocah wadon dhewe kan ning setengahing dalan. ning jalan janang ya. Raut wajahe seolah-olah lagi duwe masalah. Menes kayak penggambang. Ngenes bae kaya penggambang. Mikir apa sih Rane yo? Ngenes bae ku. Mikir bubuan. Banyu matane bocah wadon kin kumacakan Mang Darman. Ya. Delengen raine jare wong pinter kandamah ngajeruk purut Ajrut purut alise angadu-ada ada mempertandakaken bahwasane bocah wadon kini iki lagi duweni beban lan penderitaan. lagi dua masalah ya. Senajan durung kandah kita wis bisa menerka, Oh berarti sampai itu kan nebak wong ya. bisa nebak wong. Sing bener gak? Ya bakal wong wadon durung ngomong banyu matane ting dleder, Ya ting. ting drawes kan. Ya. Pertandanya lagi sedih. Jang tebakan pengendang bengikin lagi apa ya manis? Rezeki kembang. Tiwas mangkat beli sidak. Angger baya bang. Mas, Iya. sampeyan kayak kene banget ngaweruhi. Kelawan perasaane isun waktu saat saiki. Iya, tak akui isun lagi ketuon gini mas. Lagi ketuon. Benar, Berarti ora salah isun nebak jati dirimu Ndo Ayu. benar kak mas. Pasti lagi tukar kelawan lakine ya. Tukar, Iya. tukar karo laki. Bakal ora tukar karo laki, tentu lagi bengkerengan karo demenane. Pengkerengan direk Ngerti beli bahasana kita bengkerengan. Ada nih wong gabus makono bong aran sewa tengah bengkerengan. Oh bener ya ngerti. Disangkane kulane lagi tukar padu karo wong lanang karo pacar. Iya. Mas, punten. Aduh hari apa-apa ya mas, rada delang-delang gak mas. Maksudnya periwesin no? Mas sawandan semene jadi disangkane wis dia laki. Ya bu ya. Disangkane wis dia demenan. Kula mas boro-boro laki demenan bega beli duwe. Oh berdua. Sini guri mah pengawal ya bu. Pengawal kan Sing mas. bener. Yakin temenan nih sun mama silengoan. Berarti Ndo Ayu ki dudu tukaran karo lakine, dudu tukaran karo pacare. Ora. Bisane tetangisan seturut ing dalan, paling tukaran karo wong tuane ya. Anak yatim piatu. Yatim piatu, melas temen, sampai semegot batine isune. Masih anu dewekan kulama. Masih dewekan. Ora Doain. tukaran karo wong tua. Ndo Ayu, Kula mas. maaf ya, bokatan kita rekane salah kelawan Ndo Ayu. Bok menawan Ndo Ayu ku lagi tukaran karo bojone,
lagi tukaran karo pacare. Ternyata Ndoayu masih nyalira, masih dewekan ya. Mas, Nun. kula mah ketuwon soten mikiri mau. Perjalanan isun terhalang karena hadir yang buaya. Ika mau kama sing baturi isun. Jadi ning setengah yang samudra mau awakmu Ndoayu. Isun mas. Pantes isun kayak pernah deleng sun. Aduh Ndoayu hampura. Senajan isun wis berusaha kanggo nyelametaken Ndoayu kelawan sing nggayuh perahu. Tapi wong lanang tua mau ora bisa den selamataken Ndoayu. Maksudnya? Dimangsa ning buaya kali. Ya ampun mang. Peci mati. Peci mati. Peci mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Duh, peci melasakan Peci temen. jerak Jadi- kaberan. Arane peci. Peci arane kamas. Ya ampun peci dua anak rabi beli bareng anuku. Kuniku mau ku nembe kanda wingi ku curhat be sedina-dinaku. Peciku. Iya, Curhat apa? kita ku jebu, ai bunyi, Iya. luru kepiting, je ora oli, Nang jagate panas. Karena bu. luru makanan mangkenen, je ora ketemu. Barang anu je anak rabine kita ku je tetep baik kudu jajan kudu mangan mah. Iya. Barang tahun maling terus narik tahun kanya kalau karena bu. Iya dengan bayar bubuan je pirang-pirang nyaurku. Pas degawe pecine. Kuno mas. Mangka dimangsa ning buaya mau. Duh priwen gadang rabine berarti sugi duit sira kucing. Rabi negadangan nasi waris kuno bu. Sing waris. Terus didi sing lagi ngarep-ngarep mah. Aja bangor gandingan mang. Tapi orang mantak dadi apa? Sing penting Ndoayu bisa selamat lepas saking cengkeraman buaya mau. Mas. Iya. Matur kesuwun sangat atas bela bantune sampeyan. Orang mantap dadi apa? Iku arti urip manusia sing sumberambahan ning alam dunya kudu berguna kelawan wong liyan. Ndoayu, Kula mas. ngomong-ngomong ora keberatan lamun isun pengen mengenal sosok jati dirimu sing setuhune. Mangga, isun boten keberatan kok. Karang kendal kali ini wungu. Ajar kenal mumpung ketemu. Sopo jenenge Ndoayu? Larasati kula. Larasati Nggih, sesuai kelawan wandane wong kang cantik sulistyaning warni duweni aran Larasati. Isun sang kuryang. Sangkurian, Sang kuryang. Kang Mas Sangkurian. Ya. Aja memuji kang berlebihan. Kula kelawan sampean kan nembe pisan ketemu ananing tempat iki mas. Mungkin Dewata Agung wis menentuaken bahwasane Larasati kelawan sang kuryang ketemu ning lepakian. Nggih, Larasati, kula. oleh isun bakal ngomong sesuatu kelawan Larasati. Obrolan penting dah mas. Anak obrolan sing paling penting. Mangga arep ngobrol apa sih sampean nih? Aja blenak ya Ndo. Boten. Ora marah kan? Priwen? Ora marah, ora sewot. Kita mah ya begini pengikin radiado kuping. Beli mas beli. Larasati. Kula. Senajan nembe amprok patapung lawuh ning pengikian. Orang ngerti perasaan batine sang kuryang setelah ndeleng Larasati. Sang kuryang jatuh cinta ning Larasati. Bukan kita Astaga, mah ya, wong cilik ku suarane ya cilik. Ari kono den. Ari kun pak jebage anteng. Sekalian kambir entoke. Kok dingin mas, punten gak mas? Ngomong apa sih sampean kah? Kita ku bagian tahu ketemu ganing Larasati ku ana rasa demen. Aduh, demen bocah. Ada, Salah tak kita ngomong kok. Ya beneran ini mah kono den ngana. apa nih mas? Kita ku tersena ning Larasati ku. Demen, Demen. cinta, Iya. yakin. Yakin. Mawas diri nang. Ayo. Sirakmu. Iya beli. Kita ku salah ngomong beli. Iya. Pokat kita matak tulungi ku bisa nerima apa sing diucapakan kita. Ari kono sewot. Ternyata beda Mang Darman. Maling-malingane sira sing nulungi kita. Kita sing duwe jasaan utang jasa ning sira. Kari konon sirane ngomong demen ning kita kok duwe kaca beli ning omahe. Beli.
bokat beli dia kaca-kaca ning raine pengendang. Aduh, Rai Badar Karisa sendok. Tidak ansiran aku ganteng tak? Heh. Tidak ansiran aku tampan tak? Hah. Kader cungur cilik. aduh. Bang, abang. Sewot abang. Kayak apa aja yang? Kayak kukusan. Cari sinden kayak kukusan. Iya kukusan mah ya Melangkat bangir. temponan sinden. Bangir dari kukusan mah. Bangir ning ngarepe bae jendil bae. Kayak kutil. Ki cungur kayak kenen jemang. Rai kayak kenen demening kita. Ini tinggal ini nama kita nih bangke. Ada apa-apaku. Jagat atis mengkenen Bang Darman. Posi kami diding. Iya, ya patru kelambian kita nih ajak kelambian aja. Dari siapa nih? Iya, ya dari sutradara Oh, non. Iya. Bocah kuanku. Rainirane duit kaca beli demen kita. Apa kaget? Bocah kieu ngomong. Pada nganteng-nganteng kabeh bahaya. Bakal beli duit kaca ke kacahan yang raine tukang kendang. Ajanteng-anteng kok bakal waya kanggo dewek serah. Kita sing ketemponan dumbangi terus ya. Ajanteng-anteng. Ngadira kenapa sih siraku? Iya nih kan. Mader cungur kayak kutil. Siraka ngomong mau kan? Maukah kita ku nafsu? Ganteng ya beli. Beli. Oh. Tadi siraku demenin kita. Iya je. Bakal sira demenin kita. Ya kita nega pada. Aduh. Anak sing duwe bapak propos, awas hati-hati. Pokoknya tembak cakere. Ningguri Madrika. No. Cari biar mah. No. Mas, intermeso. Bulan aku ke gugu bahkan juna tukang suling ku yakin. Apa sih Bu Mani? Beli. Kelingan goes lagi sore kasunana sing ngudag-ngudag. Rabine tukang suling. Jadi cuman sekedar intermeso. Intermeso. Mas. Orang setulus hati nolak katarsunane sang Korea. Yang Mas sang Korea. Ya. Sapa wong wadone sing nolak cintane sampeyan. Senajan isun kelawan sampeyan nembe pisan amprok terus terang. Wiwit pandangan pertama isun juga ora bisa memungkiri bahwasane isun naruh katresna kelawan sampeyan. Lemon toh bener awakmu bisa nerima katarsunane sang Koreang. Berarti ora sia-sia isun ngungkapaken rasa hati. Cintane isun ora bertepuk sebelah tangan. Kang Mas. Doayu. Tetap demen selawase antara kita wong loro. Sampeyan aja nganti ingkar sing janji ya Mas. Beli bakal ingkar janjine isun kelawan larasati kanggo selawase. Temenan? Iya. Buktikaken segala demene sampeyan. Sekaligus ngurmati wong kene. Sapa ceh? Wong trikolot mama tuan rumah. Mimi tuan rumah. Minangkane Bapak Kasti sarang Ibu Haji Agustina. Iya. Iya. Kanggo sing wis hadir kabeh. Sapa sih? Sedulur-sedulur. Iya. Iya pada ditutupi sih beli Kanggo wong trikolot kabeh. Kanggo Kang Angga sedulure papai biyen. Beli bisa diilangaken perasaan nasun keganggu yang sedina beli ketemu memakas di bapak tuan rumah kelingan kenang ayune kebayang ning manise mengkenin temen rasane wong demen ana sing duwe kelingan kenang ayune Kang Mas. ya sayang Terus terang lama banget khawatir khawatir menawa sampai nyakitin yang perasaan yang Larasati. aja khawatir doi li bakal ingkar janji sang kurian kelawan Larasati.
Bapak Ayo. Asti, Bapak tuan Siapa, rumah. Cek? Bapak Ildan majikan. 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 Majikan Bapak Ildan. Bapak Ildan majikan. Wes kula ngerti sampai Mamai wis kena. duwe Mamai kena. rapi. Mamai Tapi kena. kepriben Mamai kena. kula ora Mamai kena. bisa kelali. Wong gembleng sapa je? Mimi Adrian, Mimi Adrian. Mimi Adrian sing percaya Paji kakangku ning senop cinta. Ya sepisan gulung kakang tilikana Mimi Adrian, najan ora dikawin tapi ikatan batin kula rasa prihatin. kelingan janji sing dingin. Mimi Adrian wong pedati. Beli bisa diilang Siapa Jenny? tetap baik demen. Mimi siang bos Jerman. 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 Bapak Kasti, Bapak tuan rumah. Mama Yelin bos Taiwan. Mama Yelin. Mama Yelin. Kelingan kenang ayune. Kebayang ning gemblenge Mama Yelin. Wayang temen rasane Mama Yelin yen dadi jodone Mama Yelin sing duwe Taiwan. Bibi Vika Ibu majikan. Agustina, Bibi Ibu tuan Vika rumah. majikan. Kalian Bibi Bapak Vika tuan rumah majikan. gitu sing paling Bibi sayang. Vika majikan. Bibi Vika majikan. Bibi Kanggo Vika majikan. Aadat, sing paling sayang. Ayo bos Jepang. Asik. Mamai Bilkis, Mamai Bilkis, Mamai Bilkis, Mamai Bilkis, Mamai Bilkis. Ayo, wong Taiwan. Mas kula Mama Yelin, bos Taiwan. kakang rapi Mama Yelin, bos Taiwan. Bos Taiwan, Mama Yelin. Bos Taiwan, Mama Yelin. Asik. Ayo, sing nyanding dingin. Siapa kana? Bapak Kasti, Bapak tuan Mamai rumah. Adian, Mamai Adian sing percaya Aamail. kakangku Aamail. ning senop cinta. Aamail, Tak bisa-bisa tulung kakang tilikana. najan beli Mamai Adian, dikawin Mimie, iketan Mimie batin Sae, Mimie kula Sae, rasa Mamai Sae, prihatin. Mamai Sae, Mamai Sae, Mamai Sae. Bapak Hildan majikan, Bapak Hildan majikan, tetap baik Bapak Hildan majikan, Bapak Hildan majikan, Bapak Hildan majikan, Bapak Hildan majikan, majikan, majikan Bapak Hildan, Bapak Hildan majikan, Bapak Hildan majikan, dihabisakan majikan Bapak Hildan. Mimi Pika majikan, Mimi Pika majikan, wayang temen rasane, wong temen dewek bae, kelingan kenang sayange. Mimi Pika majikan, Mimi Pika majikan, Mimi Pika majikan, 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 kabeh bae majikan, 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 majikan. Ai di mana? Kasuwun majikanku Genten gitik lagi wingi, ngelas. gentenan lagi wingi, tak dewe ki bae sih. Lagi ngirit cari Oh dia. iya ngirit, doyu larasati. Kula mas. Rasa ungkapan katresnan sang kuryang ning pengikin wis tak ungkapaken marang awakmu. Apakah awakmu bisa nerima keadaan sang kuryang? Kang Mas. Ya sayang. Rasa tresna kang banget gede dirine isuning sampeyan.
banget ku lagi perca. Cih, Ana wan tanah. wan mah pirang-pirang mas. Wan banget digelung mangkenan kuting slodok kan. Dudu uwan. Oh duduan. Nggih mas. Ketombe. Ora. Hari kun. Punten ya mas. Iya. Kun kuluka apa sih ning mas takane sampean? Oh gin ki pitak gini Larasati. Pitak. Pitak. Ah. Pitakku saja teman karong pitake wong kene sih mas. Bakakian ki pitak sing bermasalah gini. Aja takon-takon mene gak izin. Koyang jare wong kene iki wong ganteng-ganteng ana pitake. Kok dingin mas. Pitak bermasalah bagi sampean. Pitak sing penuh dengan kenangan kang ora bagus. Kenangan sing banget kelam bagi dirine sang Kuryang kini Larasati. Apunten mas sang Korea. Ya. Isun kan banget tresna uga sampean pada. Kaya-kayane langkah sing perlu ditutupi maning perihal iki. Kenangan apa memori apa senalikane bengen. Karena isun terus terang banget penasaran Kang Mas. Banget penasaran kelawan luka sing ananing mastakane sang Kuryang. Ora salah. Larasati, Ulah, Mas. lamun toh awakmu penasaran pengen weruh, kenang apa sampai luka ning ke apa endase sang Kuryang, rongo kenayan do. Nggih, pripun? Bisa isun ngucapaken bahwasane luka kian sing penuh kelawan kenangan kang kelam. Ngingetaken kelawan kejadian 20 tahun kang kepungkur. Sinalika isun masih cilik, kasih sayang wong tua wadon, perhatian wong tua wadon, urip wong loroan kelawan wong tua wadon, sing sehingga batine sang Kuryang apapun kepenginannya kanjeng ibu pasti bakal tak turuti marang sang Kuryang. Ning lebakuan doayu, kanjeng ibune sang Kuryang persis dinakun kaya wong ngidam kaworan. Dadak sekala ibunda pengen mangan salah sawijine atine kidang kang anak ning alas. Terus terang sang Kuryang seneng pisan sing aran moro, nggawa tumbak, nggawa cucukan sekaligus nggawa anak panah. Demi penjalukane kanjeng ibu, sang Kuryang mangkat ning setengeng wana kelawan diiringi satuan. Satuan sing banget setia sing awit sang Kuryang cilik sampai dewasa tetap mengiringi perjalanan hidupnya sang Kuryang. Pengen weruh satuane. Satuan apa sih mas? Satuane satuan gogog doayu. Oh, nggih. Lantas kepripun? Mangkat isun kelawan satuan gogog sing duwe aran tumang. Tumrap ananing sejeroning wana. Wana alas kang masih rengit tak oyak marang isun glati salah sawijine kidang tapi ora bisa den temukaken. Dadak kumadak tumang ngubek salah sawijine satuan babi. Babi mau tak poro tak panah ananging babi ora kena sing kena dirine tumang. Grik mau mati ndo ayu. Satuan tumang mati. Karena isun banget pengen membahagiakan ibundane isun dewek. Tumang tak bunuh, tak belek, dadane tak emet atine. Iya. Tak gawa balik tak suguhaken marang kanjeng ibu. Tapi dadak dumadak ibunda Dayang Sumbi takon keberadaane tumang. Sebab ibunda Dayang Sumbi mengerti bahwa salikin dudu atine satuan kidang. Ibunda menuntut ningendi keberadaane tumang. Tak akui marang isun. Ternyata kunsun ibunda dudu bae atine ning kidang menjangan ananging atine tumang. Murkane ibunda Dayang Sumbi. Sang Kuryang dipukul endase kelawan centong Larasati. Diusir sang Kuryang saking hadapane ibunda Dayang Sumbi. Mengkonon kejadiane wong ayu. Historis luka iku kang kaya mangkonon ibunda Dayang Sumbi. Ibunda Dayang Sumbi ibune isun. Estu awakmu keturunan Dayang Sumbi. Anaknya Dayang Sumbi isun.
Cung, Jakasona. Larasati, Iya. siraweruh aran cilik isun Jakasona. Lamun saliramu percaya, sini ana ning hadepan awakmu, Ibu Dayang Sumpi sayang, Ibu Dayang Sumpi. Sungguh ora dipercaya. Ngayal siraku Larasati. Sang Kuryang, Setelah isun cerita Dayang Sumbi, dadak-dadak sirang aku sebagai Dayang Sumbi Larasati. Cung, Ya. demi apapun Kanjeng Ibu Wani, bahwasane Ibu bener-bener nyi Dayang Sumbi ingkang handung awakmu, Cung. Larasati, senajan ngakua sewu balen setidak isun beli bakal percaya. Secara logika, secara nalar Larasati, sinalika isun umur 13 tahun dan tinggalakan saking ayunan Ibu Dayang Sumbi. Ibu Dayang Sumbi memang wan dan sosoknya pas kayak Larasati, ora dibuang. Tapi 20 tahun kang kepungkur, mungkin Ibu Dayang Sumbi wis tua lamun toh bener masih urip. Wis sepuh wujude Ibu Dayang Sumbi. Beli mungkin masih secantik awakmu Larasati. Kudu kelawan cara apa maning isun jelasaken. Larasati, tetap Sang Kuryang duweni rasa katresnan kelawan awakmu sampai kapanpun Sang Kuryang beli bakal bisa deben ngewawadon lian. Sang Kuryang, Yeah. memang isun orang duweni bukti bahwasane isun bener-bener nih Dayang Sumbi. Tapi lamun estu saliramu cinta setulus hati kelawan isun Larasati. Jelas Lebak iki katresnanmu bakal tak uji ning dirine isun. bakal diuji. Iya, Apakah kurang menguji kadar katresnane Sang Kuryang kelawan awakmu Larasati? jelas banget kurang Sang Kuryang. Kurang? Iya, Apakah awakmu bakal menguji isun kelawan apa? dadi awaroning awakmu. Iya. Lamun awakmu memaksa pengen tepung dadi swiji kelawan isun Larasati, loro penjalukane isun. Oh. Dadi awakmu cuman pengen duweni jalukan. Bener, Larasati wis wajar lan wis lumrah. Lamun toh wong wadon duweni salah sawijine penjalukan kelawan wong lanang. Demi katresnan isun kelawan awakmu pengen dadi sawiji Larasati. Njaluk apa? Tinggal ngomong Larasati pasti bakal tak turuti. Bukat pengen busanamu kang indah. dudu pakaian, Dudu pakaian sing dijaluk. Dudu. Kereta kencana ora tumpakan, dudu tumpakan. Bokatan jaluk pusaka kang apior pamore. ora kuwen. Lantas apa sing dijaluk marang awakmu Larasati? Penjalukane isun kang nomor siji, awakmu kudu bisa bendung Sungai Citarum. Kang kaping pindho, lung tulung gawekaken tumpakan kanggo mengarungi Sungai Citarum, yaiku perahu ananging dalam jangka waktune cuma sewengi. Ora sebaene penjalukane. Ora wajar penjalukanmu Larasati. Ora wajar. Jelas. Sang Kuryang, Sang Kuryang manusia biasa Larasati. Beli mungkin bendung kali Citarum sing semoro ambane sekaligus gawe perahu dalam jangka sewengi kutuk usai. Beli mungkin isun manusia biasa Larasati. yen ogane mengkonon aja ngomong cintane bener-bener kawan isun Larasati. Oh iya. Lamun awakmu ora bisa nyumponi segala pinjalukan yang isun berarti gagal perkawinan. Permisi kita magar balik. Arep balik baik. Kuduk dicandak bae bocah. Aja gerek balik, Kenapa aja jeng? gerek mangkat. Yang kita nih durung ngupai keputusan je. Jare sampeyan ku beli wajar. Pinjalukan yang isun ora lumrah. Apakah penjalukan Larasati ora bisa digantikan kelawan sejene? Ora? Cuman kuen Tetep bendung kali Citarum sekaligus gawe perahu. Lamun kali Citarum ke bendung, perahu tadi pasti kita bakal mengarungi wong loruan memadu cinta memadu kasih konon Larasati. Iko janjine isun. Awakmu bisa tepung dadi suwiji. Lamun toh kun penjalukanmu demi mewujudkan katresnan isun, membuktikan cinta isun kelawan awakmu, sanggup Larasati. Bagus Sang Kuryang. Yang nugane mangkonon bakal tak sawang lak tak tunggu segala janjine awakmu. Delengen lan tontonan pengikian isun bakal bendung kali Citarum Larasati. Bakal gawe perahu demi membuktikan katresnan isun kelawan awakmu.
Ora wajar bocah wadon mau. Ora lumrah penjalukane. Ora umum kelawan wong wadon liyane. Karo wong trikolot ora umum. Tapi kita demennya ketumplek blek ning Larasati. Senajan jalukane kang kayang mengkonon, Angel-angel. pasti bakal tak turuti. Kagetene Ingat kita sinalika bengen. Diusir marang ibunda Dayang Sumbi. Jaring basane ora weruh bengi, ora weruh awan, manjing ning alas kang masih rengit. Ketemu kelawan salah sawijining resi. Resi mau ngulang ilmu marang ingsun. Ilmune ilmu guriang. Ilmu guriang bisa naklukaken jim setan damyang merkayangan. Jim setan damyang merkayangan sing ana ning tataran tanah Jawa Dwi, Pak. Wis tak taklukaken marang ingsun. Tinakin pengikin bakal tak jaluk kawene. Sun bakal ngundang bangsane ning selam siluman. Om wilaheng sun muja kelawan dewa, isun muji kelawan dewi. Nur dat, nur pat, nur sifat, nur madungsa yaisun sang kuryang manusa kang sejati. Bangsaning siluman, bangsaning siluman, jim setan damyang merkayangan. Sing lagi jumeneng ning wiwitan kang gede, ning jurang kang jero, sing ana ning kukupan tanah Jawa Dwi, Pak. Saat saiki bakal tak undang marang isun sang kuryang. Hong wilaheng santi santawiyah ya. Ayo. Blaem temen setan kia. Kian kiarane setan murup, lemune ning jero tarup. Wahai jin setan damyang merkayangan, Isun Gusti. bahwasane awakmu tegugah marang dirine sang kuryang. Ingat perjanjianmu sinalika waktu zaman semana kelawan sang kuryang. Isun kelingan Gusti. Ingat ya, bakal bela bantu sinalika sang kuryang duweni kesusahan. Apapun kesusahannya sampean, isun siap nggo bantu Gusti. Saat saiki sang kuryang duweni kesusahan, sang kuryang katresnan kelawan Larasati salah sawiji dewan dan wanodya kang cantik luar biasa. Ananging Larasati gelem dadi sawiji kelawan isun, duweni salah sawijine penjalukan. Gelem kawin mas kawine langka maning, kongkon bendung kali Citarum, waktune cuman sawengi, dibatasi kelawan abiore sang surya ning pengawat wetan, bang raina kang dadi batese. Jadi isun kongkon bendung kali Citarum Gusti. Ya, Dalam jangka waktu mung sewengi. cuman sawengi. Kudu berangkat kono. Kuduk den tuntasaken di bangsa ning kuryang. Jawatir Gusti, supaya isun beli bakal ingkang. Ayo, saking kerahaken aja sampai keliwat, sampai waktu sing dibatasi marang Larasati di bendung kali Citarum ya. Ayo, ayo. Ladalah isun percaya kelawan kesaktiannya kabeh para jin setan damyang merkayangan. Ning lebakian isun bakal uncang-uncang kaparibasane. Sebab tugas siji baning bakal gawe perahu permintaane Larasati. Larasati isun bakal goleti kayu jati kang gede. Perlu tak gawe perahu. Mudah-mudahan isun bisa menuntasaken segala kerjaan kanggo nang nyumpuni penjalukanmu. Larasati bakal tak buktiaken ning bengikin Larasati. Ya Dewa, Sang Batara Agung,
ora tak sangkening sadurunge Sang Kuryang ngerahkaken jin setan dang yang merekayangan anggone membantu segala tugasnya. Ananging isun beli bakal putus asalan putus harapan kecurangane Sang Kuryang lebak iki isun bakal musnahkan hong ya dewe. Lamun estu Sang Kuryang merupakan keturunane isun Nyedayang Sumbi, gagalkan segala rencanane, gagalkan segala pinjalukane isun. Hut hiya ha. Ladalah kabejin setan dan yang berkayangan pada balik maning ning panggonane. Bang raina sinare sang surya wis tumrap ning pengawat wetan. Ia dewa jagat betara, sungguh ora disangka lan ora dijana. Padahal kari Citarum setitik maning bakal tuntas di bendung. Uga perahu kang disuwun kelawan Larasati setitik maning pasti bakal tuntas ngebentuk dari salah sawijine perahu. Ananging sungguh ora dijangka. Suntik gerakan sirak laran. Mas, Ya. bola. Endi pinjalukan isun wis rampung durung? Larasati, Bola. penjalukanmu bendung kali Citarum hampir selesai Larasati. Hampir selesai. Hampir selesai. Isun banget beli ngerti maksud sampeyan priwen. Lamun toh bengikin waktu nek dawa kayak bengi-bengi biasa nek. Mungkin Sang Kuryang tuntas bendung kali Citarum sekaligus gawe perahu atas permintaanmu Larasati. Tapi Sang Kuryang dewek aneh, kenapa pengikin terasa lebih cepat Larasati? Jelaskan sampeyan Sang Kuryang. Bahwasane Bang Raina wis ananing pengawat wetan. Gagal anggone isun kelawan awakmu jalanaken pernikahan. Mulai yang semono mire saking ngadepan isun bakal mulih ning panggonan. Larasati, Ya, bener-bener orang disangka hati dira. Ternyata menguji isun kelawan segala macam cara. Kanggunang menolak katresnane Sang Kuryang. Tapi Sang Kuryang Larasati demene beli bisa dihilangaken senajan awakmu beli gelem dari sawiji kelawan Sang Kuryang. Tapi lung tulung cumponi penjalukane Sang Kuryang siji bae Larasati. jumponi penjalukan awakmu. Iya. Pengen apa awakmu? Copot rasukan ire, dibuka kelambine, dipelorotaken ondre, secombana kelawan isun ning sesore wiwitan kang gede. Kurang ajar awakmu Sang Kuryang. Harapane isun menganti-anti selama iki ketemu kelawan sing dadi keturunan. Ananging iki kenyataane Sang Kuryang dadi anak durhaka. Demen kelawan ingkang ngandung. Urungkan segala niat blesake awakmu. Ling sejaning wiling kulipat sing bareng mata. Wong demen durung kelakon timbuling penasaran. Kanggo nyumponi rasa penasaran isun katresnan kelawan Larasati. Aja nang kepumpung ibu masih sabar. Aja boten kenging. Dicopot. Bakal beli gelem dicopot dipelorotaken bae. Sang Kuryang, karena cinta awakmu benar-benar buta Sang Kuryang. Gelem apa gelem? Ora pengen. Beli pengen. Ora pengen. Kita ini pengen. Ya Dewa Jagat Batara, Larasati setelah tak candak bebandane, ucul wujudaning Larasati, kedadian kembang kang semene wangi ini. Apa arti dikin kabeh? Sang Kuryang beli mengerti
Apa kang dumadi kelawan kehidupannya sang Kuryang Larasati? Apakah sira tegel Rasati kelawan sang Kuryang? Padahal kurang sepira Larasati. Awakmu njaluk Kali Citarum di bendung, wis berusaha tak bendung marang isun. Tapi buktilan kenyataan awakmu ninggalakan dirine isun sang Kuryang. Rasa amarah kang memuncak marang batin isun. Gawe perahu delat maning peragat. Tapi apa sing terjadi kelawan dirine sang Kuryang? Segala daya upaya tak rasa kena percuma. Ngahalayan ngajak prayan hirup rukun sasarengan gadingan mah hirup rukun sasarengan. Wis percuma Pak Mantri kaskituan aja sanajan sampean sumpah sun masih tetap elingan acido lagi waktu masih Arep ku bantung ning sapa sang Kuryang. Jaluk sambat lan tulung ning sapa bakal wis begadan. Perasaan sing awit cilik durung pernah menemukan kebahagiaan. Ora adil dewa ngupai kehuripan marang isu. Sungguh ora disangka lan ora dinyana Larasati. Seninjang tekaning mangsa ngancik ning janjine alas padang pinotorane wapa bae salawase. Padahal isun banget demene kelawan awakmu Larasati. Berarti ucapanmu sejening cangkem sejening hati. Kenang apa sira ora terang-terangan lamunan beli tresna kelawan sang Kuryang Larasati. Ingat Larasati. Senajan nembe pisan ketemu tapi isun wis bersumpah lamun beli kelakon kelawan Larasati. Rela isun mujur mengalor lamun toh sang Kuryang beli kelakon kelawan awakmu Larasati. Rela mati korban jiwa demi kanggo membela ning kebajikan membela si ning kabeneran. Apa artinya urip ning alam dunya lamun selalu disakiti lan ora pernah menemukan kebahagiaan. Mungkin dewa beli bakal bisa maafakan kesalahannya sang Kuryang. Lamun toh sang Kuryang ning saat sakit bakal mengakhiri kabeh kehuripan. Wis jelas lan wis tentu. Sang Kuryang sing tak perluakan ihwal kematian. Selamat tinggal. Ger sang Kuryang alon dimin ger. Tegang pati
paling jiwa. Doangka cara cepet Pak Mahuki, Pak Mantri Kasti Tuan Ajat tipe Beni pasangke ngajak api geningan mah Bapak Wiwin kang duwe warna carecet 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 barem saksina. Alon di Mingger Sangkuria. Sira aja gampang putus asa, Ger. Wong putus asa iku perbuatan sing berdosa. Ayo disarung nama ning pusakane ning serangkai, Ger. Urip penuh perjuangan, urip penuh tantangan. Sira ora kuat ngadepi ujian si model kaya Wis ningjang tekening mangsa wis nyantik Kang Mas, aku melu lah ya mas. apa sing dadi masalah sehingga sira nyaris bunuh diri Ger Sangkuria. Hah? Wadon Rameresi. Wadon. Masalah wadon-wadon bae siraku ora inget ning nyawa. Kune priwit masalahe, kaya jagat segodong kelor. Masalah wadon bae meh tusuk salira. Wong ayu pirang-pirang. Mama oca, mimi oca, mimi main sareng bapak tarmini kedik seseput psikolog kelingan si kelingan kenang hidup. Sok cerita kena ning Pan Eyang. Wong menawa Pan Eyang bisa ngabantu apa sing dadi masalah sira. Tanpa sengaja Sangkuriang ninggalaken padepokan. Ninggalaken saking ayunan panjenengan Rameresi. Ketemu kelawan salah sawijine bocah wadon. Isun aweh pitulung kelawan bocah wadon ning setengah samudra sing saat bakal diserang dimangsa marang sato kang galak. Sareng bapak ini lamek dik sampun ali selawase sareng bapak Mantri Kasti tuan rumah ibu ajak tuan ajak si ngormati. Tapi setelah tertulungi kehidupannya bocah wadon mau Sangkuriang duni rasa demen Rama. Sangkuriang duni rasa katresnan kelawan bocah wadon mau. Berarti normal sira pikiran. Sing arane manusia iki ora lepas kelawan barang kang telung macem. Seneng, demen, pengen beli bakal ucul sing ragane. Iya. Pengaken ngamanati anjing ngaken ingati sanubari cang-cangaken cang-cangaken sapucuk yang remah alah aduh. Lah terus priwet Ger? Larasati arane bocah wadon mau. Ngomong cinta, ngomong tresna isun kelawan Larasati. Larasati uga bales katresnane Sangkuriang. Iya. Tapi dengan satu persyaratan. Ya wajar, cinta tanpa pengorbanan dudu cinta kang sejati. Wong wadon duwe jalukan wis beli aneh. Tinggal sira sing dadi lanange numponi beli ning jalukane bocah wadon mau. Demi membuktiakan katresnane Sangkuriang kelawan Larasati tak jumponi penjalukane Rama. Ya iya, arane sira iki wong lanang sing bener-bener duwe rasa tanggung jawab. Cintane beli kanggo dolanan, iya kan? Laras Rama. Wis beli aneh paling gak bocah wadon zaman sekian mah.
Iya, jalukane paling pengen digawe kena omah sing gedong. Boten Rama. Pengen anggon-anggon gelang gremembyong. Sanes Rama. Lah ari kun jalukane apa bocah wadone kuna? Jalukane ora lumrah kelawan wong wadon liyane. Lah bisane Cuman sing dijaluk Larasati rong perkara. di antarane Pertama kongkon bendung Kali Citarum. Sekaligus isun kongkon gawe perahu. Ananging kelawan batas waktune cuman sawengi Rabarasi. mengkonon Pangestu. nembek ke temen ngrungu. Pan eyang anggur-anggurane ana bocah wadon kongkon bendung Kali Citarum karep kanggo apa kuwi? Kula dewek ora mengerti tujuane Larasati duweni jalukan kang kados mekoten. Terus priwen sirane? Tek jumpone marang isun. Lah saking demene. Panjenengan pernah ngulang ilmu kang goib, ilmu bangsaning Guriang. Iya. Tek rapal marang isun. Heeh. Kabeh jin setan dang miang berkayangan sing ada ning kukuban tanah Jawa. Tak kerahaken kongkon bendung Kali Citarum. Iya, diundang teka kabeh ya. Teka kabeh Rama. Iya, terus priwe nasile? Sekaligus isun uga ngelati wiwitan kang gede. Ananging di luar nalar lan dugaane sang Kuriang. Iya. Bengi kien begitu cepat Rabarasi. Maksudnya? Sejen kelawan bengi-bengi liyane. Iya. Nembegan perasaan durung sepira. Bang raina ning pengawat wetan langsung muncul ayam jantan berkokok. Kabeh satuan pada moni waktu wis awan Rabarasi. Dadi sira ora berhasil. Gagal. Ora bisa nyomponi persyaratannya Larasati. Pangestu Rama. Terus priwe? Larasati menolak katresnane isun. Heeh. Karena gagal isu jumponi penjalukane. Oh, mengkonon. Terus sirane putus asa. Putus asa. Tenimbang beli kelakon bagian tusuk salira. Leres Rama. Nang sang Kuriang. Iki aja salah paham. Bisane pan eyang takam rene, ya tujuane arep setitik ngiringanakan beban sira supaya jelas. Apa sih dadi penyebab lan apa lantarane Larasati nganti ngajukna persyaratan sing ora wajar. Iki memang ora salah Larasati sing agelar Dayang Sumbi ikut ibumu nger. Dadi Larasati bener wujudnya ibu Dayang Sumbi. Ya, Sampai aja bohong Rabarasi. pan eyang resi beli mungkin bohongin ning sira. Tapi kula boten percanten Rama. Bisa sira ora percaya. Beli mungkin wujudnya manusia masih tetap utuh. Enom kaya mau kaya bengen. Iki dadi weruh. Iya. Kronologis yang terjadi nalika sira masih cilik diusir ning Dayang Sumbi. Nggih. Kelingan kan? Ingat Rama. Mbok kira tawan-tawan tanis ngulati ngalor ngidul ngetan ngulon beli ketemu sampai tok jagate. Banyu matane mbok kira sampai kedeleng ning para dewa sehingga ora sampai hati yang hagung ngupai suwijining ketenangan marang ibumu Dayang Sumbi. Yen sira pengen tenang pikirannya supaya aja selalu mikiraken ning anak sira. Sira lakonana tapa berata. Mangana pucuk-pucukan. Pucuk pun apa kon Rama? Pucuk godong. Oh, Termasuk godong kangkung. nggih. Godong gedang. Godong bolet. Godong pelem. Ya godong-godongan pirang-pirang ning alas. Berarti ya kayak ular ya. Ya aku nakoni terakat nguler. Sehingga ya ibu Niraki menerima hidayah sing yang Dewata Agung senajana bulan berganti tahun bergeser tapi umur tetap muda. Oh, Pantes ibu Dayang Sumbi ora berubah sinalika kaya dene isun bengen tak tinggalaken. ya tapi kian bok menawa wis dadi ceritaning sira.
Ya, duwe pikir seneng ning wong tua lantaran sira iki ya beli mungkin mbok kira usiane masih nonoman. Sehingga sira mencumponi apa sing menjadi penjalukane beli peduli karo apa sing bakal terjadi. Lawan mengerahkan kekuatan sira ilmu guriang sing penapan eyang resi turunakan ning sira. Nggih. Kokon bendung kali Citarum. Pangestu. Sing araning setan. Bendung kali Citarum beli peduli kun tanah sapa, watune sapa dipangguli. Kali Citarum meh tertutup. Leres Rama. Tapi sira kan kecewa. Pangestu. Kian kanggo saksi ning sira nger. Ya. Karena bangsa setan mangguli kayu, mangguli watu ning salah suwijining bukit. Lah bukit kun benjang ramehin jagat tek arani Bukit Tunggul. Bukit Tunggul Rama. Ya. Anak artinya kon Rama. Ya Bukit Tunggul kayu sing dipedol genang sira arep kanggo gaya prau ka. Nggih. Kayu sing paling gede ukurane. Tunggul dalam arti bukit sing paling dhuwur. Leres. Oh. Sehingga di peti watu kayu lemai iki berbentuk danau. Tujuannya kanggo mengaruhi sira mangko yang wis dadi siji. Pangestu. Mulane peristiwa kuwen senajana bukit melu bela pati di perjuangan sira senajana lewat bangsa Guriang. Mulane aja disia-siakaken diabadiaken supaya dikenang ning anak putu mangko. Koten ya Rama. Heeh. Lantas Rama. Lari prau sih menti oleh gawene sira durung pragatku. Karena amarah kang memuncak barang dirine sang Kuriang. Heeh. Perahu sing durung tuntas tak tendang Rama. Oh, sira mah emosi kuring tenggok bae. Perahu semono gedene ditendang sampai mencelat mengawang-awang. Kah delogan Rama. Nibane mendi. Kuku Rama ijo-ijo kuwen grembel-grembel kuwen ku. Oh, mumbul-mumbul kan ka. Leres Rama. Bagus di deleng sing kadoan mah. Cang parekana ruwet kayak masalah sira. Seneng di deleng sing kadoane bae. Awak yang mabiti pikiri kakek masalah. Koten Rama. Ya iya kiki kanggo gambaran kahuripaning manusia enake jari sing nyawang, jari sing lakon mah durung tentu. Durung tentu ning enake. Perahu sing ditendang ning sira keadaane mengkurep. Iya. Leres. Dan dia saksi karena kedeleng sing kadoan persis katone kaya gunung, mula benjang perahu sing nibane tengkurep kedelenge kaya gunung, benjang ngedadian gunung, tek arani Gunung Tangkuban Perahu. Sejarah kang dumadi marang kehidupan sang Kuriang. Ya, Kanggo dongengan benjang ning ramehe anak putu. Sang Kuriang dinitapakan Gunung Tangkuban Perahu Ramaya. bener. Nah, apa sebabnya diarani Gunung Tangkuban Perahu? Karena bentuknya gunung iki persis kayak perahu sing tengkurep. Siji baning Rama Resi. Apa maning? Durung tak cerita kena marang sampean. Di antarane Larasati saking demene isun kelawan Larasati. Digawin beli gelem. Iya. Tekajak arep tak perkosa Larasati. Walah. Terus priwet? Nolak ke Larasati. Heeh. Tak candak marang sang Kuriang. Kena gununang. Kena Rama Resi. Terus? Ananging dadi salah sawijine kakembangan Rama Resi. Walah, sang Kuriang keawanan ngudang-ngudang dayang sumbi. Ibumu ngahiyang ngawujud sujine kembang ambune wani sumerbak mawangi. Leres. Jadi ya saksi nang, ya kanggo menutup aib wong tua nira sehingga rela dayang sumbi ngahiyang ngawujud sujine kembang sing ambune harumawangi. Benjang tempat iki ngedadian kota tak arani kota kembang.